Sumuk, Pak. Sumuk cari tempat yang dingin, Pak. Oh, iki cangkeme Elisa ya. Nanti sindene do protes kabeh. Oh iya, ya ora apa-apa. Sidane tok. Ayo dadak cucul dhuwit aku. Iya, ya wis ben ra apa. Lah ya ngono kuwi dalang ki ya beneh ngono kuwi ya aja nek cul ora owel ngono lho. Aja owel langsung. Oke, dinggo pengrawit sinden apalah udah pek aja. Ngono lho ketone sugih ngono lho kan didongake karo pengrawite sansaya sugih ngono lho. Aja owel. Ora. Nek oweli mengko kena karma wudunen ngene. Aja owel. Nek cara wong ngene iki kaya wong ngising. Wong ngising ki ngising wae, ora goleki teleke. Ya ora. Ngono. Dadi nek kowe wis ucul duit ya ora usah diungkit-ungkit meneh, aja diungkit-ungkit meneh. Ngono lho ya, Pak ya. Paham to? Lah ngono jeneng wong ucul kok diungkit. Bocah iki lek arep ngandani kepiye lho. Kok seneng golek telek ngono. Golek telek dengkulmu mlocot. Ambalan catat Jadae bambu gawe isin lakake golek saleh. iki wajib Lekati total pitik. Catetan iki no. Iya. Jebule apa? Pamundutan lagu iki nek cara kene dinehi stop map. Oh iya. Tak kira nek catetan panitia bul amplop akeh banget no. Iya, ora dadi ngopo. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Dene awake dhewe tinimbalan ana ing Desa Kesanga. Iya. Desa Kesanga. Aku jek kelingan panitiane nalika semana sing antan-antan karo awake dhewe, cek awake dhewe sowan ana ing TBRS Semarang kae no. Iya. Dina samengko kasembadan. Matur nuwun dhateng piyambakipun Bapak Lurah lan kabeh Pak sak setape pemerintah desa Kesanga sing wis percaya karo awake dhewe nimbali ana ing Desa Kesanga kene. Ya. Uga sembah nuwun tanpa pepindhan kagem panjenengane Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati sing kepareng rawuh. Ya. Saking Bapak Ruhara perangkat Desa Kesanga nyuwun lagu Uler Kambang nyekar Mbak Neti. Ya. Saking Mbah Darsana tokoh Desa Seni Kesanga nyuwun lagu Caping Gunung diparingi jenggleng kalian joget sareng-sareng. Siap. Ingkang nyekar Mbak Elisa. Oh iya. Kok rumah saku wis do ngerti jenenge to, iya. Katur dumateng Bapak Sena, Bapak Muslim anggota BPD Desa Kesanga nyuwun lagu Podang Kuning nyekar Mbak Elisa. Ya. Nyuwun lagu Gubuk Asmara Bapak Supandi ingkang nembe kundur saking Kalimantan Timur. Gubuk Asmara ingkang nyekar Mbak Tatin. Ya, edan tenan iki. Bapak Haryono warga masyarakat Desa Kesanga ingkang nyekar Mbak Andung nyuwun lagu Sesideman. Ya. Yes cilaka no, awak dhewe ra entuk turahan blas iki. Lah mergane wis disebut sindane dhewe-dhewe. Mongko sindanku kuwi kendel-kendel. Iya. Anggere muni wis disebut ngono kuwi engko amplope dijaluk. Oh. Ora diwenehke kene wae. Ora mesti pundi amplope Pak sak isine ngono. Ya wis ora apa-apa diaturake. Ya Caping Gunung sik saka Bapak tokoh seni. Ya sing kepareng lenggah ning kene. Diaturake no. Ya sapa wae. Caping Gunung jane sing kon nyekar Mbak Elisane ngapike diratake didum. Ya didum diratake. Nya 100 dum wong 8.
Mudar kowe. Wis, do nyekel-nyekel tok wae, heeh. Do ngrasake kok balik ke aku ya. Ya ora. Ya, matur sembah nuwun ki padha rawuh akeh sing saka adoh-adoh no. Ya. Saka nggugik ya padha rawuh mrene. Ya. Matur suwun ya, Mak. Ya. Wis dia ditenteni ning rono 20 dina meneh sesuwe. Ha iya, monggo. Ya, Mbak Elisa. Neno jengglengke no. Ya. Monggo. Saben bengi nyawa jejere Mbak Cungpe. Oh. Jenenge Mbak Cungpe. yen mamajang hamong karo wah iki lho. Janor jejere Mbak Andung. Ya. Karo ngenalake sinden-sinden. Ya, Mbak Andung saka Purwodadi. Ya. Kembang. Kok ado-ado men saka Purwodadi. Lah omah bengi nang Pati terus dheke melu dandan terus tak gawa sisan. Oh. Iya. Mangga. Ngatos-atos Mbah. Gunung. Apik iki. Iya. Jejere Pacitan Mbak Cita saka Purworejo. Ya. Iki nek ana sing kecethit aku ora tanggung jawab lho. Iya. Panas ya jajare tin. Modiar. Sinden-sinden kudu dijagani sing bau reksa ana kuwi. Iya. Ya. Panasutan aling-aling caping gunung ya bareng kaca-kaca yo misoa cape gunung nadyan yo terus nadyan waton sarata
Hino mane monggo yu Hino mane banyu terus pisan neno dek jaman berjuang jor kelingan
Ambuh aku ora dong nggih. Nggih, matur suwun, Mbah. Nggih. Wah, jan. Nggih. Wah, ya pecinta seni kok ya. Lah iya kok ngerti-ngerti mak gedebuk. Aku malah kaget. Ya ora apa-apa, arang ya werna-werna. Yo dilanjut jak wektune engko ngoyak. Ya, Mbak Andung monggo sesideman iki pamundutan. Ya. Mbak Andungnya. Ya iki amplope. Yo, Mbak Andung, ha. Jumeneng. Ya. Wis ora usah wedi, mbahe wis lunga. Wis sindene do plerak-plerok kabeh. Piye iki? Ora apa-apa wong ditubruk wong tuwa e. Iya. Ora masalah ya, Mang. Umur semono kae nubruk ya iso ora piye-piye. Ha iya. Ayo. Sesideman Mbak Andung. Ya. Saking dhuwure sindene nganti jarike congklang. Ha iya. Dhuwur banget. Aneno. Hande raksang peki. Andung iki kon mlaku karo Prastiwi. Iya. Wah, wis kaya mbokne gandeng anake kae. Kulane napa? Kowe mbokne wong dhuwur banget kok kae sing pojok dhewe kae. Iya. Mau mlaku ning transit kowe tak kira nek cah SMP. Heeh. Sindene dhuwur-dhuwur dheke cilik dhewe tur mburi dhewe iki anake sapa iki? Aku e. Oh. Neno. Priya bagus Kang olah budaya. sowan menyang kutha gedhe. Bendara terus kayungyon. Bendera terus kayungyon. Neno. Selendang kuning kang saking wukir. Swara kurang permana. Swara kurang pramana. Neno. Yen wasis Yen ngunggro. Angungrum marang Angunggrong marang bendera. Tiah Sulestia pijer ngincangake halis. ya terus tresno sesideman.
alhamdulillah. Kok alhamdulillah ngopo? Ana sing nyuwun kelinci ucul nak. Iya, ning ora ana tulisan sinden. Oh iya. Berarti masuk dalang. Nah iya, ora apa-apa. Nena. Liwat kincanging halesmu kadugang landang. Mangka kowe bocah gunung natien bocah gunung kadugang njrempok jiwa raga kok kurang kehormatan mamperong ngrukuh ngarepin ya kleru ta kowe nggih Pak wis iya cakepane tekan kono-kono sing nomor 3 dienggo nomor 2 nomor 2 dienggo nomor 3 iya ora apa-apa potong iya engko disusuki 20 lho aku iki kok lah kosong niku wau kosong piye niku wau kosong ngapusi ora wae tak remet ngene do kandel-kandel kok iya ya mangga urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke deman mesti
urip ana dua kali. Iya ta? Mboten nih. Oh, wae kok. Hah? Oh, ya dhewe to. Iya. Ya girong dhewe dhek ya ora apa-apa. Ya saking mantepe kok ya. Mbak Andung wis diaturake iki tambahan meneh no. Saka keluarga besar Liazolis. Ya. Luwe elinga anggonmu seduluran. Iki ana artine no. Leas iki luwe elinga anggonmu seduluran ora usah sombong. Nyuwun pamundutan lagu Dadi Ati. Oh iya, tulisane sinden ora ana. Masuk lagi. Pokoke tenang bae no, iso nggo balen. Iya. Ngono ya, Mak. Wis alemane doan diturukke ning kloso do ora gelem, Mas. Ya, genti Tatin, ayo Tin. Ya. Mbak Tatin pirang-pirang iki nok sing nyuwun Mbak Tatin. Ya, gubuk asmara. Ya, ki yo njaluk Tatin. Apa meneh? Ki ana werna-werna. Cendol dawet liwung. Ya, engko keri cendol dawet liwung. Ya. Cendol dawet kok cendole semono kuwi. Wadahe sepira? Iya. Sinden berbobot. Berbobot ki tegese ora kok pinter ning bobote 80 munggah. Sinden berbobot. Iya. Yo, Nya, arep jaluk ora ramu? Ya nggih. Oh iya, sik tak pilihke mau sik endi mau. Oh, malah ra ono ki. Sik Din, sabar Din aja nesu Din. Iya. Gawat iki, Nya. Iki ana kertas dawa banget, Mbah. Iki sak kertase. Ming kari nyuwek kok kakean cerewet Nya gawe. Ya. Cik, tileki nek ra ono barang. Ana ra? Oh, kelong siji. Kelong siji piye? Pak isine loro. Ra iso, wong siji ya siji kowe iki ora. Sinden ki ora sok ngulik kaya ngono. Oh, dalange ya ora sok ngulik ngono. Tambahan meneh. Lah kuwi ra ono jenenge mesti dimplep. Kula Dian Carolina saking Lopait Tuntang badhe nitip ucapan ulang tahun ke-18 tahun kagem adik ingkang asmanipun Aditya Nur Alim kalih nyuwun lagu Lali Janjine kalih Gembira Luka ing nyekar Mbak Tatin kalih Mas Solikin. Solikin iki ora mangkat, masuk angin. Heeh. Wassalamualaikum warahmatullahi matur nuwun. Ada Mbak Tatin to? Oh, ada Nya, wujud Nya. Nya golek-oleh bojomu kono Nya. Lah apa lho? Ming udute kok ya dijaluk lho. Udut ya jolke dhuwit ya iso. Lah sinden dermis. Mulane kowe iki nek kancane wiyaga entuk dum-duman udut kok ya njaluk. Ultake jolke dit to. Lah nggih no, wong kula ra udut to. Ayo bojomu. Bojo kula udute ra ngono ki. Sik ora godang gara ngono. Mboten. Oh ya wis dijolke dit ra apa-apa. Iya. Jolke beras ya lumayan. Heeh. Ora masalah. Yo, gubuk asmara. Kandang. Gubuk asmara? Heeh. Isi ana siji neh engko. Apa jenenge? Liwung. Liwung. Terus iki siji neh nyuwun lagu duet Lali Janjine. Ya. Dewi wae engko. Telu kowe. Wis, dit 50 rokok sewadah jebret cangkemmu nganti. Endi duwite 50 pundi? Lah kuwi maneh jero ki mau. Nduk amplop. Sing niku ta? Heeh. Dhewe-dhewe no. Ayo wis sah kok. Iya. Ya beda iki gubuk asmara beda. Iki cendol dawete isih nang kene. Ya, iki ming 50 iki. Ora ya. Oh 100. Malah konangan. Ora dijoli lho. Lah nyok-nyok gawane san. Ngertine 50 kok dijoli 50. Nggawa dit sinden marai timbilen matane. Iya. Wis PN kabeh rasa arang ngukup ora apa-apa aku. Iya. Gubuk asmara. Nggih. Yo, ceket-ceket. Nyingkar. Yo. Piye nying? Nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur
Biyen sindene bapakku ya sok ngono kuwi njaluk idit ngono kuwi umur 50 semper. Sindene sinten? Bapakku mbiyen. Kula ora nyendeni bapake jenengan. Lah aku arep nyindeni apa piye kono ning swarga kono. Menyang kono. Wegah. Kula ora kesusu kok. Jenengan nek ajeng riyen ya monggo. Kayak cangkemmu elek to. Lah kene diwalek genti ra gelem. Ora gelem kok ya aku isih seneng nyambut gawe tok ya. Nah, aku ora nyambut gawe kowe arep melu sapa ya? Mbok iki nek dinggo. Ya iki tak nggo nang ndi ya tak go. Sirahe gedenge Rajama kok isine banyu. Nek mlaku ming teng Kropiak. Sing teng Kropiak iki po ndi? Lah jenengan krungune piye? Ya mau munggah undak-undak aneh ngendi? Kron mau kok tak rungokke krupuk ya apa to aku. Aku ning burine Tatin ki mak krupuk apa ya iki aku. Arep tak takokke ya ora wani aku. Iya. Mau iki liyane do lagi atus dadine du kula. Oh du kowe to ya krungu-krungonen kok arep tak genahke. Meneh ning panggung kene wani genahke aku. Mau kok ora genahke sisan. Gah nesu kowe. Aku ki semelange nek ming tok kandhane ora apa-apa nek nganti tok duduhi. Ha iya. Lah ngapa nek didudui? Niki lho Pak sing teng Kropiak kok malah aku waduh. Wah bingung Pak. Wegah apa? Ya gelem. Neno lingsem yen ke mutan sindenmu do isih brigas-brigas ki po kekuatane luar biasa yo Pak meh saben bengi lho iki do adus. Oh iki kanu jenenge apa sahasiane iki ora adus nek nganti digebyur awake wo mbliyuyut tenan ya mula do ora adus ya termasuk dalange iki ya ora adus takoni nek aku wong lanang ora masalah ora adus oh mlane mau slentang-slentingi jenengan to mbok keleke iki dambu dhewe nek ngono aku ya wangi kan pakai parfum ayo ming adus parfum kuwi wong nyatane mau cedhak Indomaret terus do golek parfum lu parfum murah wae 3.000-an wae aku krungu sing penting iso nggo wangi-wangi. Mbah, ya ora apa-apa, Mak. Jenengan ora nganggo parfum to? Ah ora, aku wis biasa. Raup terus ngelap awak wis rampung. Aku iki sing wedok blas ora do dilap e. Iya. Ya dilap ya. Nanti sentang-senting. Anggere sinden liwat ambune breng. Minyak wangi no. Iya, minyak wangi ngarep mburine. Wah, lenga jlantah. Ngono ya diambus wae kok le. Sing ngambus apa? Lah jenengan ki kok arti nek lenga jantah nek ora mambu rak ya ora mungkin. Lah ya wong-wong liwat kok ora entuk ambegan apa piye karepe? Ya nek mambu ya aja diambu. Lah aku ora ngambu, mbok saiki ana piyai liwat ngarepmu breng ngono mesti mambu apane mesti ngau parfum mesti mambu ra niat ngono ora. Lah ya jenengan ngerti mambu kok ya nang mburine terus. Aku mung ngrungokke sing krupuk kuwi mau kok. Kene ya mambu ya karem. Ora? Ora. Lelampahan kang uri no tresno tulus tulus ki bojone oh jenenge sing lanang tulus heeh lagi nek nang omah Tatin ki celuk-celukane bulus oh kok bulus ta lah bojomu nek diterus Pak Lus ngono nek mbokne ya bulus iya bulus semono ki bathoke sepiro lho aku ora ngerti aku nek perkara bathok aku ora ngerti ini mesti bathoke ya mengkurep ah iya iya tak bahas ora
Bahas silakan. Ayo tak tandingi. Emangnya tau roh bathokku? Lho. Lah ya kowe duwe ora? Wong aku upama bulus. Aku duwe bulus kok. Lah kowe bojomu jenenge sapa? Tulus. Lah nek Tulus ki nek diundang Pak lho apa? Pak Lus. Nek Bul? Bul piye? Nek Bu? Bul. Ha iya. Nek kan rasa tekan nek bathok barang. Wong aku meng genahke tanggamu kae kok lho. Madosi sinten Pak Seno? Anu Bulus napa? Bulus sinten aku? Bu Tulus. Oh disingkat Bulus. Iya. Lah nika pun metu nika lho. Grubyo. Iya. Metu saka bathoke ndase siki inding. Nang ra cedhaki mendelok meneh Slam. Aku ora ndendas kok. Ayo. Iya Bulus. Mula bojomu kon ganti jenenge aja Tulus, kok ndak kaya telah Bulus. Ket biyen jenenge kuwi. Ayo kon ganti dibancaki neh ora. Bancaki areng ngragati apa piye? Bulus. Bulus budek. Ha iya. Ya ora. Bulus budek kok. Iya. Kowe iso ngarani Tatin budek. Kuwi tau jagongan karo aku. Wong loro ta udan-udan. Ya ning omahku, tenguk-tenguk kuwi ana gledhek Pak. Duwer ngono aku jingkati Tatin ngene. Bledhek sakniki lirih-lirih nggih Pak nggih. Ming mak pletik ngono iki. Iya. Aku wo cah iki budek berarti. Ya ora lah, pas kuwi pas nganggo headset. Apa? Ya lho, nggo sik ngrungokne musik apa jenenge? Melar apa kupingmu? Ya ora kok. Kok disumpeli? Ngrungokne musik kae nganggo apa jenenge? Wong jagongan kok ngrungake musik Lah, jenengan- alasan kok ora ketemu nalar. Lho, kan kula lagi teko jenengan ngejak omongan aku enggak peduli. Oh, iya. Gitu lho Wis ceritanya. tok diakoni wae ora apa-apa. Ya teruske. Ya. Apa tekan ndi? Nah, Tekan ndi? tekan ngendi kene iki mau? Ya. Tuntang. Oh ya wis berarti wis rampung gawane iki. Dereng. Ayo teruske. Nah, ora. Napa? Wong iki dipancing dienggo mbuktekke budheke ora percaya. Panjenengan ya ora jelas lho. Ayo diteruske tembange. Oh, ora nek jelas ngenten niku kula ya krungu. Ha dilebokke nang nggon gamelan. Apane? Gamelan suaramu ki lho dibarengi gamelan. Oh nggih, mengke dereng rampung. Mau kepenak dirasake. Nah. Krungu ora ana supaya kepenak dirasake. Kono ora krungu padahal nganggo tos hitam lho. Apa? Sound system. Tosit, Sound system. Nggon aku jenenge tos hitam. Sound system sak karepmu. Aku kira budek nek jenengan le omong jelas. Jelas aku ya jelas kok. Oh ini ora jelas nganggo tos hitam kok ora jelas. Sound system. Ya ngene iki. Hei. Oh demit ki. Lah piye tah? Dalang kok ngono ki padahal aku kewan ora. Iya. Ya, diteruske. Nggih. Esuk kuwi podang kuning. Niki dereng rampung. Ya teruske. Napa, Pak? Wis to, ngakonono wae men piyai semene iki do ngerti kabeh. Iya. Ngerti napa? Nek kowe iki suda rungon. Ya engko ben do menilai. Tatin, Kula mau teko jam pira? teng mriki Heeh. 7:30. Jujuk ngendi? Mriko niku ngarepan. Daleme sapa? Mboten ngerti. Daleme Pak Lurah. Pak Lurah. Mau rombongan tekan kene jam pira? 7:30. Mau esuk kok. Esuk jam 10. Jam 10 terus nendi? Terus ten mriko niku. Mriko nika ngendi? Ten ngendi to jenenge? Kue sos. Waduh. Wis host. Ya wis ngono wae aku mung ngetes karo kupingmu. Oh. Mboten budek ta? Ora. Oh, jan ora. Iki kok sini. Ha. Ada budek lah. Lah sing mau jelas lho. Lah ya iki mau ya jelas Tatin. Kula. Kowe mau rene jam pira? 7:30. Wis maem urung. Pun. Karo kancane ora. Nggih. Wis nganggo urung. Ha. Wis ngapa? Wis munggah panggung urung. Lah niki pun metegek nang ngene kok. Apa? Metegek. Ngadeg. Metegek. Iya, bahasane indesit banget metegek. Jenenge nek ngono ya aku isa no. Ayo coba. Tak tes genti. Oke. Pak Seno. Piye? Tuku mriki jam pinten? 8:30. Pun dahar Wis, kalih sinten? kanca-kanca. Heeh. Neng omahe Pak Lurah kono. Heeh.
Nganggo bakso apa ya mau nek ra kleru no. Heeh. Ana ngene lah. Ayo entek loro aku lumayan. Berarti kupingnya napa lancang? Kok kuping lancang Lah piye? mulane omong wira dong kok jawab dong. Lah aku wong saking pintere kok. Teori aku dhewe radong kok ngono iso jawab. Apa soal kowe budhek kok dadi radong. Iya. Ya teruske. Nggih. Terus, Pak, ora diganggu to. Wah, kowe iki nek ora diganggu njaluk diganggu kok. Nek ora kowe iki nek ora diganggu terus aku kok didiemkan saja. Kok ora rampung-rampung lho iki. Ya ben malane ra tak gawe ra rampung. Arep rampunge tak ndege kok. Pawi. Tresna tulus nadyaning gubuk asmara. Ya. Yen liwat aku kelingan. Ya. Cah wedok digenehke gubuk kok gelem. Cinta. Ayo kowe kuwi tembange gubuk asmara, mongko tanpa bantal, tanpa kloso wis bayangno. Ming dikelekarke ngono kok seneng ora. Sapa to kuwi? Apa ora gatelon gegere ya nok ya. Ya wis ben gubuk. Ming lagu kok titik kula ya. Enone Yen liwat aku kelingan gubuk kae. Biyen tak leren. Kayat jaga kebak awake iki nggo obah tin men rada suda bobote ora. Lah jenengan ki ora ya aku obah. Ora mak ya aku karang madhep rene kok ya. Ya mulai madhep rene. Gah. Kan ngerti le obah. Oh jeleh. Piye ta? Meng ngono wae meng tiba-tiba kok. Ya manding aku mbane siapa ki mau? Sapa? Si Andung mau. Andung kan awake wis kuru. Lah terus Sinden ki ora gedhe-gedhe ngono kuwi lho. Iya. nek gedhe ngapa? Panggunge sing ra kuat. Kuat yo. Ya, dubahke pokoke dubah. Catatan sakjroning ati.
Wis obah, heeh. Iya. Umune obah urung karo matane arep coplok. Obah urung pendonong. Iya. Salahe wong obah wong ora obah. Ora ketara ya. Ya alon-alon sik. Iki apa ya cah iki? Apa sih? Kaya ngono kok bojone kono ora kuru saka ngendi? Iya, getak sapa-sapa digetaki. Yo. Yuk. Catatan sajroning ati datang untuk saya menaati. Aku sampai tadikan Sing ngendange nganti jeleh ngendange kowe. Mangane alon terus diseseke mergo ora Sing gelem. ngendang sapa jenenge? Mas Denko. Mas Denko, wis jeleh ro aku apa? Hei. Hai. Orang kan dadak dibanterke ngapa? Lah ya wis arep rampung kok ora ono banterke. Apa nek arep rampung banter? Wah, tonjo kuwi. Iya. Wong penak alon-alon mau lho. Ah ya wis ben wong senengane dhewe-dhewe. Denko ki senengane nek rampung di nang nang. Ya, Mareme dhewe-dhewe kok. Bali yo, engko ngadeg meneh lho kowe isih ana sing pamundutan nggo kowe lho. ya. Napa? Iwong, Oh iya. Waktune cukup napa? apa? Oh, tenang wae rasa kuwatir. Elisa, gentenan kae ben gek minggat. Sugeng dalos daya mawon. Weh, salaman Pak. Wo. Salaman kabeh. Sugeng dalos iki warga Kesong. Kowe kira semelang apa piye nek digeret ngono? Ambruk ndono lho kowe. Nah kan diterima dengan senang hati. Oh, ya. ya sakare. Ya nek diterima, nek dinengkeng ngene ya tiba dhewe aku ya ning. Ah iya. Iya. Sesuk ngene. Sesuk meneh wis saiki wani salaman. Sudah lho. Sesuk nek takon, "Ayo Elisa, ngaduk langsung mencolot." Kae lho, kene nggo rok kae lho ditampani Ngene juk. ya. Langsung ngene iki ya, terjun bebas. Langsung aku tiba ning ngono ki nek ada mlungong ngene iki ra ditampani. Oh ditampani. Ya benjot daskune. Bahaya. Benjut ndasmu ya sakarmu. Iya benjut. Nggih sowan wonten Kesongo Sedoso 11. Piye kuwi maksude piye kuwi? Kesongo ya. Kesongo apa pira? Iki desa Kesongo. Desa Kesongo. Ora hitung-hitungan. Tak tuntang. Cendol. Ah, idene werna-werna Elisa Iya, Sene ngene ngriki nggih. Rame sak lapangan kebak wong kabeh ya. Ya ora mung wong ngidemet barang ya kathah. Apa kowe iso weruh demit apa piye? Lho mboten bisa merasakan hawa-hawa itu di sana ya. Di sana nanti kalau nggak kuat silakan melambai di kamera ya. Kaya wong uka-uka. Iya. Matur suwun Mbak Elisa. Sowan mriki. Pamundutane napa wau? Saking Bapak Muslim. Wow. Pak Muslim. Anggota BPD Desa Kesongo. Oh ya dari BPD. Nyuwun lagu Podang Kuning. Oh, bodang kuning silet ireng ya. Seleret ireng. Yo lali, santai. Ora perkara santai kowe iki tak jak soalé. Kowe iki melu aku nek omonganmu elek iki aku ya melu elek. Oh iya, Seleret ireng aja. Gampang adalah diralat. Ralat nggih Bapak Ibu nggih Dede silet nggih, seleret nggih. Gampang toh? Dudu apa? Beres dudu silet tapi seleret. Beres tinggal dilarat ditip ek wae rampung. Ditip ek Kawe yo. kok cangkeme kaya ngono. Dibenerke Ya. wis dibenerke. Oh, Benerke. rapopo dipek wae dienggo tuku rokok. Mau liliane dijaluk to? Ora. Sing kuwi PN. Isno. Tenane. Jatahmu. Yakin? Aku dek kapan kae nggawa teke tatin masuk angin. Oh, tenane. Tapi aku mau lho nek sak lembar. Lho, ya manut isine kok. Lho, rong lembar wangune. Wis to tambahan ono iki rong lho. Iki jatahku ngono tok. Lho, mau ono tambahane. Nah, Tambah. kuwi Ndi? ditambahi sike. Aku nek sak lembar wegah PN. Iki Nek kok rong lembar marai gelem. do aku. meri lho sa. He? Iki nek marai meri engko aku jukuk saka tas aku tekor. Oh, tekor ya. Mau iso wis tekor ya. Wis. Wis Ya, tekor. tak tompo. Nah. Matur simpen nuwun. Nah, podang kuning. Bodang kuning nggih.
Wah, siap, masuk. Ngangge bawa mboten? Oh, jelas ya. Oh, mantep. Jane suwe-suwe malah iso dadi MC bal-balan kuwi. Iya. Lah ya ben ra apa-apa men ngapa jenenge berkreasi dhewe bocah. Oh mbiyen tak temokke iki isih walah isinan kae no. Iya. Mentek dhek iki S1 jurusan pedalangan, S2 jurusan psikologi, S1-ne skripsine nulis tentang aku. Lah karep bendina ketemu. Iya. Manggris ning omah rame terus yo sayo ngopi ning ngopi cah loro. Kafe desa weng kaya. Ngopi-ngopi yo, ayo Pak kita ke kafe. Wah, ning kafe ra ngerti carane pesen ya. Bayar sike nek ning kafe ki, bayar di depan. Nah, dioyak polisi. Lah munyuk iki malah mirang-mirang. Kowe iki tak critake asal mula bukamu malah mirang-mirangke. Iya. Nah, terus cah loro cerita-cerita. Lah kok takon nembang iki dhek suarane apik ngene wae sa. Karo anu sekolah S2 karo nggo mbayar kowe melu aku nyinden. Nyinden biyen yo ming biasa tengok ngono kuwi. Oh. Iya isih. Nek pemain cara pemain isih cadangan ya banjelan. Heeh, banjelan. Heeh. Biyen tak bayar 75 seneng aja. Seneng banget ya. Ini buat saya, Pak. Heeh. Makasih mau tanganku diambungi kae. Heeh. Saiki bareng rada suwe wis nekor-nekori iki. Iya. Ora apa-apa lho, aku mbiyen ya berawal saka pemandu sorakmu, aku senomani PWKS aku mbiyen ya. Nganggo anduk ning kono kuwi bareng seno ngono kuwi aku ya melu karo kanca-kancane ngono kuwi. Terus saiki munggah derajatku, sorry ya. Oh, berarti sing sok tak rungokke iki sapa ki maune Sina-sina kok suwe-suwe sumi sono. Kowe berarti kok sono iki kirek Biyen rong diralat biyen ya. Oh ya saiki wis pinter golek duit. Wis pinter ya kudu ngono ya S2 ya kudu cerdas ngono lho. Iki sing sok nyebar isu elek ya iki. Piye? Ya mau bengi saka Pati wis dinehi transit sindene do morolan aku kabeh. Pak sumuk, Pak. Sumuk cari tempat yang dingin, Pak. Oh, iki cangkeme Elisa ya. Nanti sindene do protes kabeh. Oh iya, ya ora apa-apa. Sidane tok ayo dadak cucul duit aku. Iya, ya wis ben ra apa. Lah ya ngono kuwi dalang ki ya beneh ngono kuwi ya aja nek cul ora owel ngono lho. Aja owel langsung. Oke, dienggo pengrawit sinden apalah udah pek aja. Ngono lho ketok nek sugih ngono lho kan didongake karo pengrawite sansaya sugih ngono lho. Aja owel. Ora. Nek oweli mengko kena karma wudunen ngene. Jowel. Nek cara wong ngene iki kaya wong ngising. Wong ngising ki ngising wae, ora goleki teleke. Ya ora. Ngono. Dadi nek kowe wis ucul duit ya ora usah diungkit-ungkit meneh, aja diungkit-ungkit meneh. Ngono lho ya, Pak ya. Paham to? Lah ngono jeneng wong ucul kok diungkit. Bocah iki arep ngandani kepiye ngono lho. Kok seneng golek telek ngono. Golek telek dengkulmu mlocot. Ya ngono prinsipe ya. To, nek piyai Jawa kuwi aja sok iki ning pementasan lho, Sa. Ki Pak Wakil Bupati ana, Pak Kajari ana, aja nyebut ngising. Aku kuwi njebut yo ana. Kuwi kata aku iki ngajari. Wong dicilikke volumene. Tak bandem cempalamu. Aku ki ngandani kowe ya. Oh iya ya. Aja muni ngono kuwi. Wis ping pira kowe mirang-mirangke aku. Ora ning panggung, ora ning masyarakat, kowe mirang-mirangke aku terus ning aku wis tak trima ora apa-apa. Demi kowe iki ben kariere naik. Iya. Kok mirang-mirangke ning masyarakat. Lah tau mlaku-mlaku karo aku lho, Nok. Urung wancine wayangan awan wis tekan gone mlaku-mlaku, lah kok nembung wong wedok lagi nyapu. Bu. Maaf Bu, mau ngising. Lha piye? Aku langsung teratap ngono matek aku. Tak candak wonge. Ajeng wonten wingking. Sama aja, Pak. Wah, ngeyel pokoknya. Sing ibuke wis mendeli, aku terus maaf Bu ini orang Sulawesi. Iya. Tidak bisa bahasa Jawa yang baik. Aku pertamane malah luwih alus, aku reti alusan iki bucal apa bucal. Bu kula ajeng bucal niki ne selak kebelet bang toh. Bucal niki lho, Bu. Wah, ngising ngono aku wis bingung saking bingunge golek kata sing wong kabeh ki paham ngono wae lho. Ya wis. Kayak nembang kok ndak malah cerewet wae cangkemmu tekan dinti. Iya. Nadyan wujud. Lho, nek nembang nyuwara Jawa ora bener to. Temong peksi
Saiki nganggo bahasamu sing tok nggo biasa bendinane. Piye maksudene? Ayo maksudene kuwi dienggo nembang kuwi ora. Nem, iki ning kene ne. Heeh. Neno. Kuwi nganggo basamu. Ngono kuwi. Ya ora iso kuwi wis diapalke tembang ngene. Tembangnya wis diapalke. Ayo dijajal. Agawe talinane brontone sapane. Terasa basa Jawa biasa wae wis. Alus manis tur merak ati. Neno. Waswenggon kula goleki si podang Neno. Ipo bunga henga tiku. Lho Sa, ki entuk saweran saka Pak Tristianto. Saweran ndandine? Ya yo ki mlebu neng bank nek saweran ki. Wah, bangmu. Saka Pak Tristianto ki mlebu neng rekeningku 2,5 juta. Weh, tenane. Ya iki lho. Ya ndelok, aku kudu ndelok. Kuwi bukti otentik apa ora? Bukti Bos. Bank Mandiri. Bank Mandiri. Tristianto. Oh, kuwi dienggo Elisa. Baca dulu Oh kok ndak kowe. iya. Kagem Pak Seno 2 juta, Elisa 500.000. Wah. Aku mau 500.000 ya ora apa-apa, ikhlas aku. PN. Berarti nek kuwi bener to nek misale ikhlas karo sinden karo wiyaga engko entuk ijole, bener ora? Maksudnya? Loh, mau esuk wis ujujul duit. Nek ikhlas entuk tukarane, ya ora, entuk diijoli. Nang ngono kuwi, makane aja golek ising baleni meneh. Aku kaya goblok banget. Pening palanya ya. Pening. Ya, pening. Enggak cuman rawa yang pening ya, palamu juga ya. Tekan ngendi mau ya? Mobar ora kowe. Aja dadi kandhani ben. Rasa dadi kandhani. Wong sinden kandhani tak ajar kamu. Ben mikir. Nyandeng iso, bisa dadi tombo. Esok iki ngene Pak Tristianto diaturi iki sisan ya. Dadi rasa bladak bolak-balik. Oh iya nggih. Sekalian podang kuningnya ya. Mangga. Esok awan ning omah wis ora krasan. Luyuran anggoleki sing tak sayang. Pengobang miterang nggonku goleki ora krasa esok kanthi wengi eman-eman
ya mawon. Ya memper wong bapakne mbiyen lampor. Dene weh matur sembah. Iya, wis ora iso alus, wis ora usah dikandhani nek wis ben sakarep-karepe. Ya ciri khase ya pancen ngono kuwi kok. Lah iya. Arep tok kandhani alus nek nang omah tak jarane Elisa basa sing apik ngene-ngene iki kuwi ya ora masuk ning kepalane blas. Sing domong ki ya wis ngono kuwi bengak-bengok ora karo-karuan. Ya karang ya gagrake ngono dheke. Heeh. Sapa dipilih meneh, Mak? Mbak Ayu. Ya, bajing loncat. Ya, saka Bapak Bambang SL. Oh. Bapak Bambang SL. Ki adine Bapak Bambang Simpati. Bapak Bambang SL. Heeh. Saya lagi, Pak. Iya, wah jan do kaleman do basa Indonesia. Mindo ya. Iya. Mindo. Mindo ki apa? Basa Indonesia kok mindo? Ya. 2 kali lho maksudnya. 2 kali. Oh, tatin matane wis melorok ya wis. Lho, kono loro lho, Mbak. Ha iya, ora kena meri kok ya. Aku meng pira iki? Meng 3. Ah berarti akeh kowe. Hah? Akeh kowe kok Oh, ya. akeh aku. Ya sorry, Bro. Ya ora apa-apa. Iki sing ana 3 amplop kok. Ya, iki sing urung-urung diaturi ngono ya. Sing ana 3 amplop uler kambang, utut manggung, ya. Karo apa jenenge iki? Dadi ati. Oh iya, engko diaturake karo iki Mbak Tatin duet kali Mbak Mas Solikin ning Mas Solikin ora mlebu. Ya, ora melu. Engko Tatin dhewe. Ya. Aneng ditik. Rokok gudang garam mau? Oh. Tanggung jawab. Iya. Nggawa rokok e. Monggo. Nggih. Bajing loncat diaturake. Dibawani, Mbah. Mbah. Mbak. Oh. Oh, iki ayu ya rada semper kupinge iki. Krunguku Mbah ya, Pak. Mbak. Iya. Gunung Sumedang ketunjang Telaga Sekawayana Nenone Rembecik di tengah gua tunungna ulah pundung tadi sungkurulan sungkan Harim ngancik di negara Sunda. Ya. Monggo. Diaturke bajing loncat. Yo, yo, monggo Mas.
matur suwun. Ya piyayine lemu ning gelem joget. Ya iya. Nggo nyuda kalokan nggo pembakaran kalori kok. Ya. Men ora patek gembrot banget ya. Kalangguan aglar pandaan moncar non lir kekonang sorem sorotetan padang Koko Prabu menapa to sababipun dene samangke kula mboyongi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu inggih krana sakmangke murcanipun kadang paduka inggih menika pun Yayi Werkudara ingkang sawetawis wekdal nilar kasatriyaning Jodipati. Muga sakmangke paduka Kanjeng Koko Prabu kersa paring pepajar dhateng ingkang rayipun Puntadewa Koko Prabu jagat waisaning Ubathara Wayapura jagat. Yayi sanget boten nginten bilih kadang kula ing manenggak pun Werkudara nilar dhateng negari Ngamarta. Mongko adat lupi ingkang sampun kelampah ingkang pendak-pendak nilar kasatriyan menika Janaka. Sakmangke Janaka boten kisah saking negari Ngamarta. Malah gentosan Werkudara ingkang nilar praja kasinggihan mekaten Kanjeng Koko Prabu. Mula ingkang saking menika kula nyuwun dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu mugia kepareng enggalih sakmangke kersa angupaya wonten pundi dunungipun kadang kula panenggak inggih menika pun Werkudara Koko Prabu. Nyatlang neng kalanggiwan aglar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasor lan pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga Yayi menawi menika dawuhipun Yayi Prabu Darmakusuma kula mboten badhe selak jernyatanipun menika sampun dados kewajiban kula. Namung kepareng sakmangke kula nganti dhateng kadang kula pun Arjuna kula sumanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati Janaka wonten dawuh nampa dawuh timbaling Kyai Prabu Darmakusuma siadi nderek pun Kakang ngupaya Kakang Mas panenggak ya pancen mengkono menawi kula mekaten monggo Koko Prabu kula dherekaken Kakang Semaraja Keri kula tak nganti anak-anak kula awiden kula dherekaken iya Kakang Nayantaka Kresna sinayang manggulung mingkanaken
Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang hangajaping tawang susuh angin ngendi nggone nuwun sewu menika wonten wujudipun Brahmana menawi dipun parengaken kula badhe nyuwun dawuh penemban panjenengan menika sinten dipun tepangaken sinuwun kula menika wingking saking pertapan Sanggar Waringin wonten ingkang sudi mestani dhateng kula pun Begawan Tunggul Wulung Begawan Tunggul Wulung kasinggihan mekaten panjenengan sinten sinuwun Nalindring Ndorowati Prabu Sri Bathara Kresna Nalindring Ndorowati Prabu Sri Bathara Kresna nalindring ingkang kondhang kawenang-wenang menika ingkang wingking kula pun Janaka penemban weladalah sami-sami kondhangipun sami-sami kalukengrat mila beja kemayangan dene kula pinanggih lan paduka sinuwun saha Raden Janaka lajeng wigatosipun menapa penemban estunipun malah pasang yogya katujuh ingin dene paduka penemban pinanggih kaliyan ingkang kula Panata Ndorowati kula manah badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng panjenengan nggadahi karepotan menapa sinuwun kula nggadahi karepotan inggih menika tinilar kadang kula Yayi Werkudara panenggak Pandhawa mila menawi paduka penemban saged manggihaken wonten pundi lenggahipun Raden Werkudara inggih menika kadang kula taruna menapa ing paduka suwun tartemtu kula badhe nyaosaken penemban gunjang ganjing langit kelap-lapaton rekincang ing risang mawe gandrung dereng ngantos paring pangandikan Sang Begawan Tunggul Wulung kasaru pelajari punata mandura ingkang blete-blete ngatepen wah Yayi Kresna wah aku njaluk tulung Yayi wah oh adikku undang kanjeng langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung Koko Prabu Mandura ya mlajar-mlajar paduka wonten menapa dene ngantos dumugi wonten ing papan mriki Kresna iki kula wonten paring adhawuh kowe tak kandhani ya Kresna lakon negara Ngastina ora kaya sagedhakan iki Ngastina bedah Yayi Prabu Ngastina bedah kinukup dening mungsuh lho makrem yen Ngastina bedah menika tegesipun kados pundi Ngastina dibedah dening Nalindra Bantarangin Prabu Bandung Nagasewu lan sakwadya balane Yayi Prabu Duryudana wis keduga sarta wis mbudidaya supaya aja nganti Ngastina bedah nganti dadi peperangan nanging tremune Prabu Bandung Nagasewu kuwi pancen digdaya sekti mandraguna luwih-luwih nayakane Naga Pertala Naga Bantala lan pendhitane Guntur Geni wekasan kabeh nayaka Ngastina ketipikut dening Prabu Bandung Nagasewu Yayi jagat wasisane Ubathara wayah Bathara jagat mekaten kok Prabu ya mula aku njaluk tulung karo Siadi tulungono pun Kakang tulungono Yayi tulungono supaya iki aja nganti kedrarum-drarum kana negara Ngastina iki luwarana Yayi Prabu Duryudana lan sak kadang-kadangane sing dikunjara karo Bandung Nagasewu Arjuna kula wonten dawuh Koko Prabu Janaka kula wonten dawuh Ngastina dibedah mungsuh inggih lajeng kepareng paduka Prabu Bandung Nagasewu sirnakna Yayi kabeh sapunggawane sirnakna luwarana Yayi Prabu Duryudana lan sapunggawane nggone dipikut dening Prabu Bandung Nagasewu nyuwun pamit Koko Prabu
Iki sapa? Pandhita ing bantarangin pujangganing Prabu Bandung Nagasewu. Aku Begawan Guntur Geni. Kowe sapa, Raden? Raden Janaka. Panengahing Pandhawa. Ayo ora mbok balekake negara Ngastina. Ora mbok luwari Koko Prabu Ngastina. Kelakon panjang kamu tak untapke nyawamu. Ayo cobanen aku Begawan Guntur Geni parat. Hai mati we. Ayo hot. Lakon mati dening aku. Ginetak mawidaya kemanden Sang Arjuna kendhang kapracundang kontal kaprabak. Dawah ngajenging nata Ndarawati cal wujuding Raden Janaka nenggih satreng Drepsira Geni Bambang Wisanggeni. Lho kosek kumliyang ana ing Dirgantara sing kumliyang wujude Janaka lah kok bareng tiba ganti wujud Wisanggeni. Iya wae. Iki piye kok aneh temen lakone. Pancen niatku didhawuhi Kanjeng Rama. Lho, didhawuhi kon ngopo? Ya kon dadi Janaka. Lho. Kon dadi Janaka. Iya wae. Lah bapakmu, aku dhewe ora ngerti. Weh, lah dalah. Yo, aku iso nyurasa marang kabeh sing dadi kekarepaning wong atuhamu. Wisanggeni piye wae? Baliya marang Drepsira Geni. Kakang Semar, pripun Ngastina mesti ana sambung rapete karo bendaramu. Ah, dijujuk mriko mawon, Ndara. Andyabala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambahungke. Bapa Begawan Guntur Geni sinuwun Bandung Nagasewu. Ya. Kok lenggah ning kene? Ora kepenak rasaning atiku. Dene sapungguring Begawan Guntur Geni pangrasaku kaya melang-melang ninggal jejabang ning tepining Balumbang. Tumulih aku bakal nututi lawan tindahing Bapa Begawan Guntur Geni. Sinuwun. Ayo ndak nganti golek papan sing prayoga wae merga yen nganti iki mbacut tan wuru ngomong bakal kewirangan. Lire piye? Sinuwun Mandura nyuwun Pintasraya ndak sawangska kadohan. Nata Ndarawati kalawan Semar Badranaya nyaketi negara Ngastina. Yen pancen Begawan Guntur Geni gila, minggira tak trajangi kaya ngapa Ratu Ndarawati. Iki sapa? Takon karo aku nalindring bantarangin Prabu Bandung Nagasewu. Lah dalah Prabu Bandung Nagasewu Semar. Kula. Begawan Tunggul Wulung meneh ndi? Lah niku napa? Daturi tindak meneh Semar. Nggih, ngestaken dawuh.
Prabu Bandung Nagasewu. Piye? Aja ngleleng macakmu gembelo sirahmu. Kowe iso ngrangket wong Astina, iso ngalahke sapa wae. Ning sak digdayaning menungsa kuwi mesti ana pengapesane. Sak ampuh-ampuhe menungsa kuwi mesti ana keringkihane. Nadyan kowe ampuh, nadyan kowe digdaya. Ning ngerti yo, aku duwe jago. Jagomu sapa? Iki pendhita ing mburi iki tandang ana Bandung Nagasewu. Pendhita sapa jenengmu? Resi Tunggul Wulung Sinuwun. Panjenengan sapa? Prabu Bandung Nagasewu. Kowe dadi serayaning Ratu Ndarawati. Niatku mung kepengin tetulung marang sak pepadaning titah. Nglakoni tapa ngrame tetulung marang sak pepadaku mongko tanpa pamrih. Gandeng Nata Ndarawati njaluk tulung karo aku, wajibe ya tak tulungi. Ayo Ratu Ngastina luwarana. Ora ngluwari Ratu Ngastina aja takon dosa, mungsuhmu aku. Wah, modar dening aku kowe. Rinuket dening Begawan Tunggul Wulung. Nalika semanten uyahan Ayuh Baskara titi mangsa kaya wis telas tulise Prabu Bandung Nagasewu miwasang Begawan Tunggul Wulung. Kekalihipun bali asal mula bukane. Prabu Bandung Nagasewu babar Raden Werkudara. Resi Tunggul Wulung babar ingkang garwa tenggih Sang Dewi Nagakini. Kowe iki kok ya werna-werna iki apa ta Werkudara? Kok dadak dadi ratu barang? Iki ora bojomu Nagagini iki ya dadak dadi pendhita barang iki ngopo? Sumados saged pinanggih kaliyan Kakang Mas Bratasena. Mengarep do ketemu kok dadak do salin rupa. Mbaya ketemu wong kowe iki karo Werkudara wis dadi bojone wis resmi, mongko ya wis anak-anak. Lah kok dadak kowe malih pendhita barang iki ngopo? Aleman. Aneh-aneh. Bandung Nagasewu apa? Bandung Nagasewu niku raine buta kok bola-bali. Wah, konangan sampeyan. Semar kok tangkas. Nah nggih. Wah. Ya ngono ya. Arep yang-yangane kok dadak aneh-aneh ora. Ya goleki nggon yo, cerewet. Wegah. Nggo ngrusuhi saka njaba. Jendilane didodak-dodok. Salahe suwi. Kok nunggu kok suwi. Werkudara, ya. Lah kok dadi kaya ngono? Wah, mbuh aku dhewe ora ngerti kok dadi ana lakon sing kaya ngene. Mung manut karo dawuhing Jawata sing dikudratake gawe lakoning menungsa. Lah terus balamu piye? Mingira aku sing tanggung jawab.
Prabu Bandung Nagasewu kok wis lukar busana. Wah, jlamprong. Ora usah kaya wong edan. Bali kaya wingi uni. Sinten iki? Wah, Janaka. Wis bagus barang kok dadak rene dicloreh-cloreh kaya ngono ki napa? Karepe pripun? Iki sapa iki? Iki sapa? Ayo Bali. Setengah papat iki pisan. Iya, Petro. Kanjeng Rama, Antarja, Antasena. Wah, sing iso mbabarke lelakonku ibumu. Ibu sinten? Nagagini. Mbok menawi ibu kapang kalian Rama, wis cerewet. Ndang salin bocah Jawagus. Melu sinur kowe. Ngopo to? Ngopo nganggo kathok gojak-gajak barang ngene maksud apa? Oh, aleman ora. Wis tuwa ora sesuk nandang sing aneh-aneh. Iki kathok Ketat-ketat ora. Ora wangun. Sing aneh-aneh. Lho, ngopo to? Lho ngandani karo Kang Putra kok ora. Anak Ndara Werkudara ngau kathok ketat barang ora. Ndelok mereke. Kene ming Foxy. Foxy iki merek sepatu. Kok ngerti? Ya, Satria kok tuku sepatu barang. Sapa itu? Wis kene wae rasa metu. Aku arep ndelok ora usah kowe nek ndelok iki ngarep nyuwe wektu malah dawa wektu ora rampung-rampung. Antarja, wonten timbalan. Antasena, piye, Pak? Ngaturke panuwun. Dene kowe wis mbantu karo bapakmu, ya. Padha-padha, Pak Balya, ning papanmu dhewe-dhewe le, cah bagus. Duryudana sakurawane diluwari saka pakunjaran mestine ora trima yen ngerti sing dadi Bandung Nagasewu aku ya ming sumedya ngelingake marang patrape sing tansah watak angkara Budi Candala. Kowe ora trima tak ajangi jembar le cah bagus. Jebul sing dadi Bandung Nagasewu dapurmu Werkudara. Dasar para nyata. Niatmu apa? Supaya leren nggonmu duwe watak angkara Budi Candala. Aja rumangsa sumegih, aja rumangsa wong kondang, aja rumangsa ora ana sing ngalahke karo Duryudana. Nyatane aku karo anak-anakku mbedah Ngastina ora gantalan wektu. Iblis lanat. Arsa madangi jagat tumungup-mungup paneng sak
pucak ing wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung saben lakon iku pancen pun dikodratke sampeyan ya ora iso ngerti kok iso kaya ngono kedadeane ya Semar mung dadi pancatan kemawon sarta dados pengimut-imut napa sing didapukke sing gawe jagat niku arep ditaming saderma nglakoni ya gandeng sampun paripurna ndara wilujeng liring sambika wiwit purwa madya lan wusananipun sampun paripurna sak pengker kula mugi-mugi papan mriki tansah pinayungana ing katentremen karahayon karukunan kawilujengan lan nampa barokah ingkang tumpuk matikel-tikel ya Semar Badranaya semanten ugi kula nyuwun donga pangestripun tansah langgeng anggenipun ngupakara dhateng budaya lan mekaraken dhateng budaya menika ndara ya purnaning gati Surasudra janing kang ratsuh brasta kaping 12 Darmastuti rahayu sami makarya rahayu sami pinanggih den